Wong ngger kedonyan mesti elek. Mergo pangeran dawuh alhaakumut takasur. Nak wong elek iku angger kedonyan ya terus lali pangeran. Nak wong saleh tambah donyane akeh tambah kepengin seneng ning pangeran. Kok dienggo haji, dienggo ngamal macam-macam. Mulane jari Imam Ghazali waca kula nu nyekseni tenan. Sampeyan ora percaya sinau Ihya Kitabul Halal wal Haram. Itu beliau itu hampir satu kuras mengkritik orang zuhud. Padahal beliau termasuk Sayyidu Zaidin, orang yang ketuanya orang yang beliau kritik begini, rungokno ya. Orang itu kalau didorong hanya punya kifayata yaumin biyaumin, yang penting iso mangan sesuk. Karena zuhud kamu hanya menyediakan mangan untuk besok, gue belanja sesuk. Kalau seluruh dunia, seluruh orang Islam punya seperti itu, kapan mereka bisa haji? Karena kalau saya misalnya, saya punya anak 3 misalnya, punya istri 1. Berarti rata-rata 1 hari saya butuh uang berapa ya? Misalnya normal, 20 kali 5 lah misalnya, berapa? 100.000. Orang zuhud adalah orang yang mendorong orang itu disuruh punya 100.000 saja cukup, sementing sesuk iso mangan. Oke, itu bagus untuk orang yang orientasinya akhirat. Problemnya agama ini juga menyuruh kita haji, menyuruh kita zakat. Sekarang kalau zakat, sama tak warai, zakat itu 84 gram. Dia nisabnya zakat itu betul? 84 gram. Kalau 1 gramnya itu 84 dinar maksud 84 apa? Gram, gram niku. Kan 20 miskal sama dengan 84 gram. Pun dikonversi gram. 84 gram itu kan kalau 1 gramnya 500.000 sama dengan berapa itu? 42 juta. Ya 40 pinten? 42 juta. Kalau orang hanya miliki 1 hari 100.000, kapan dia zakat, kapan dia haji? Makanya kata Imam Ghazali, summa yu'ati dzalikal fatwa ila isqatil haji wa zakat wa sukutil kafarat al maliyah. Kalau fatwa itu kamu masalkan secara massal, maka fatwa ini akan menjadikan orang Islam tidak mungkin haji, juga tidak mungkin zakat. Terus Imam Ghazali menutup wa huwa fi ghayatil qubhi, fatwa itu buruk sekali. Belum nanti di bab jihad. Kalau orang Islam hanya punya uang 100.000, lalu kalau orang Islam diserang kayak kasus Rohingya, kayak kasus, terus kita punya kekuatan apa? Kalau semua orang Islam hanya miliki kifayata yaumin biyaumin. Padahal orang Islam juga wajib jihad, wajib punya uang untuk ngelawan non-muslim misalnya yang harbi misalnya. Makanya kata Imam Ghazali, soal mal itu alha, ini kembali ke makna alha. Ya alha dari apa dan siapa yang bisa di alha? Sabaleni malih ya. Harta elek kan mergo innama kanatil amwal misalnya sarron mergo alha. Harta jelek itu karena alha. Lah kalau sekarang justru harta itu menjadikan kamu ndak alha, malah jadi energi jihad misalnya. Makanya menurut saya sementing wong soleh sih, nangger soleh ku melarat ya oke, perkarane terus sabar mlebu swarga, soleh sugih ya oke terus mlebu. Problemnya nak rasoleh itu juga ya amen ngumpul wedoan, nak rasoleh melarat ya malah nyopet. Pokoknya bolak-balik rasoleh itu masalah. Mulane sing penting iku soleh sih, penting kuncine iku soleh sih. Liyane iku ora penting. Mergo nak soleh misalnya terus seneng wedoan kan tetep dinikah terus anake akeh wong Islam. Misalnya nak sing seneng wayo, nak sing seneng mergawe ya terus ekonomi dikuasai wong Islam. Nak ekonomi dikuasai wong fasik kok ya bengok-bengok. Dikuasai wong zalim ya kowe bengok-bengok. Mendingan Islam wong soleh nguasai napa? Ekonomi. Ini problem, makanya kalau baleni malah iki kena kepengen ngalim fikih supaya ora sektarian, ora asabia. Lafat Quran sing muta'adin. Misalnya alha itu dari apa? Menjadikan lupa. Ya menjadikan lupa dari apa? Dari Allah. Sekarang ada orang tertentu yang seperti itu tidak menjadikan lupa, ya sudah khusus dia nggak masalah. Mulane masyhur misalnya di Jawa Tengah nyuwun sewu ya ada saja orang thariqah soleh yang kita hormati bersama, tapi kadang main orjen. Ra usah mbok tiru, orjen halal aku niru iku. Iku pas main orjen eling pangeran, lha kok eling sapa? Kan mahal kok penak nek ndekne halal terus nek aku haram ora ngono kelakuan sing masalah kelakuan. Ini memang nyata, itu senyata-nyatanya. Jadi saya minta hukum seperti ini itu pasti nggak sama. Setiap individu pasti nggak sama. Global ini malah ya. Alha yulhi ilhaan, maknanya nglalekno sangka Allah.
Sehingga alat musik disebut alat malahi, alat sing lalekno. Oke, taruhan pertama haram, saya ulang lagi, taruhan pertama haram. Tapi kowe wani ngaramno beberapa wong soleh sing mengaransemen solawat terus ra ono unsur pornografi, ra ono unsur lanang wedok, terus dadekno wong asik eling pengiran nganti nangis. Banyak itu tarian-tarian sufi sing wong krungu nangis padahal ono orjene. Sing dari alat organ nganggo terbangan wong iku nganti kupinge ditutupi mergo kala kathung gak karu-karuan misale. Ya wis kaya ngono-ngono iku wis ora usah komen nggih sembah sekare pangeran. Ya sing kok wae cocokane akhirat sing mlebu swarga sapa. Ini masalah, ya masalah fikih, ya. Makanya hati-hati. Ya. Jadi Imam Ghazali itu mendeskripsikan begini, harta itu takasur, itu alha. Ya alha itu siapa? Karena nanti kalau kamu fatwa orang Islam hanya punya kecukupan sehari demi sehari, nanti kamu meruntuhkan kekuatan Islam. Yaitu wong ra ono haji, gak ono napa? Zakat, gak ono jihad melawan non muslim sing harbi. Itu dari Imam Ghazali wa huwa fi ghayatil qubhi, fatwa itu sangat-sangat buruk. Mergo ini ngerubono Islam. Sekarang wong sak donya bangga mbek Islam mergo haji itu di atas Vatikan. Gara-gara wong difaham zuhud, wong sak donya ora kelar haji, wong duwe mok 100.000. Wis sesuk golek-golek meneh. Berdinggo golek-golek. Hancur Islam. Makanya kata Imam Ghazali, Nabi itu ya zuhud, tapi nyatanya Nabi haji. Ketika haji Nabi memberi hadiah 100 unta untuk Ka'bah. Saiki wong ngekei unta 100 ku melarat akhire. Apa sugih? Sugih. Tapi Nabi sering gak dahar nganti diganjel watu. Iku melarat ta sugih? Melarat. Lah kowe niru melarat terus keterusan, gak tahu kelar kaji. Sing sugih gak gelem leren. Ya wis mulane jadi wong alim fatwa terus gak konsisten gara-gara ya memang seperti itu. Itu kondisi real dalam sejarah Islam. Nak cara kula saged kok. Kula nu nglampahi niku wis saged. Nggih wae misale nak nggo kepentingan agama kita loyal, nak nggo pribadi sak kadare tetep saged. Sing penting kula niku ngelingno jenengan nggih aja geman gawe hukum nggih. Kula wau ngaji sore mun eling. Hukum sing gak eksplisit disebut Quran iku wong ora oleh kecangkeman. Piye-piye hukum ngatasnamakan Allah Subhanahu wa taala. Kados kula ngaji sik sore wau wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib hada halal wa hada haram. Ujung-ujunge li taftaru ala wahil kadzib. Saiki misale wong Islam mbok kon melarat. Jebule sing wong kafir sugih, wong fasik sugih. Wong salat buruh wong ra salat. Wong tukang ngaji buruh wong germo mergo sing duwe duit. Wong Islam buruh wong non muslim. Melihat kenyataan seperti ini fatwa ngajak melarat itu buruk sekali nggih mboten. Kula baleni malih wong Islam mbok fatwani mbok kon melarat. Engko akhire wong Islam buruh non muslim. Sing salat buruh wong ora salat. Sing anti zina kudu buruh penggaweane ning nggon prostitusi. Mau hanya cari makan. Kacau kan dunia. Tapi kowe fatwa misalnya wong Islam kudu sugih ngene-ngene. Akhirnya wong Islam do koruptor menghalalkan segala cara mergo ana fatwa dikongkon sugih. Sebenarnya dimbarno ben karek totalan guri. Tapi apapun itu kita sebagai faqih, sebagai ahli fikih harus mendeskripsikan hukum seperti saya ini, harus diomongkan. Mulane ana cerita ada ulama yang dia fatwa itu syarat saya ngiringakno hisab iku melarat. Amen ngomong ngono terus, tapi kebetulan dia orang soleh. Ngipi ketemu Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman lungguh ning singgasana raja, bojone wakeh mbek bangun Baitul Maqdis. Terus dekne wong melarat, arep-arep dikeki wong dadi problem. Ki nang terusno fatwamu. Sing aku sugih bangun Baitul Maqdis, kowe melarat mikir awakmu ngel-ngelo wong. Terus lem berjuang kapan? Tangi turu dekne pidatone, fatwa kami cabut. Karena ini memang fatwa itu seperti itu, memang resiko. Fatwa itu resiko. Makanya saya tadi ngomong, kowe ora usah kecangkeman muni sing apik wong Islam piye wong ilmu pas-pasan wae. Mesti kok litaftaru ala wahil. Pasti kamu bohong. Nah, soal kamu milih zuhud ya pilih wae tapi ora usah jadi fatwa. Fatwa itu kan jadi gerakan. Kalau ingin zuhud ya zuhud saja, enggak usah difatwakan secara nopo massal. Karena kalau ini masif, nanti orang Islam melarat semua, enggak ada yang haji, enggak ada yang jihad, enggak ada yang macam-macam. Mulane terus kedua begini, ini yang sering salah paham ya masyarakat Islam ya. Maslahate kiai iku nak diundang wong sugih iku atok teko nak gak ono uzur. Tapi nak diundang urunan iku malah rawan masalah.
Misalnya begini ya, saya ini diundang pengajian di masjid. Terus masjid itu punya kas 100 juta. Juga, tak bayangin masjid juga. Terus karena saya diundang di situ disangoni 2 juta. Pertanyaannya adalah, uang yang diwakafkan untuk masjid itu sah enggak untuk sanggup mubalek? Ayo, sapa sing wani muni halal? Bayangane wong ngamaling masjid itu dadi keramik, dadi alat gua adzan, dadi barang disangono mubalek. Omah tukokno gelang mbek bojone tukokno gelang. Ndak, uang yang diwakafkan di masjid sah enggak untuk sangunya mubalek? Kan secara fikih kan masih ada pertanyaan. Dua, misalnya begini, ada pengajian door to door. Ana wong ra niat turun, berhubung diparani panitia terus turun 10.000. Ana wong melarat dhuwit 20.000 ape dienggo blanja, berhubung diparani panitia diurunno. Ini kan uang-uang yang akumulasi sekian, yang ada yang halal murni karena orangnya mampu, ada yang halal masalah karena yang memberi karena malu mergo diparani pani. Beda dengan misalnya gini, aku disenengi Zaid ini kaya, duit dewe, paling banter kan subhat, tapi kan uangnya dia. Paling banter nyangoni saya itu subhat, umpama dekne rodok beling. Makanya seringnya kenapa dulu Nabi itu akrab sekali sama Abu Bakar, Umar. Nah, Abu Bakar itu kaya, Umar kaya kelas menengah, Utsman kaya raya. Karena kalau Abu Bakar ngasih Nabi itu pasti duit luwian, nggak ganggu kebutuhan keluar. Tapi nak Nabi dikai wong fakir 20.000 iku duit bersejarah, iku sesuk iku iso nggo tuku beras, duit primer. Paham ya? Mulane ke jogeman suudzon bae kiai kena apa sih kiai iku luwih parek wong sugih. Nak masalah ngamal iku lancen maslahati kiai parek wong sugih, perkarane duit sing dikek wong sugih potensi halalnya tinggi karena paling enggak kebutuhan pokok keluarga. Tapi nak aku parek wong melarat sing urusan uang lho nggih. Dikek dhuwit 20.000 jebule jatah anake sekolah, jatah tuku blanja sesuk. Berarti aku ngambil sesuatu yang primer. Padahal aku butuhanku sekunder. Misalnya aku wis ndek mobil, kadang gue tuku aksesoris. Kan naif kan? Wong melarat ngekeki dhuwit sing taruhane nggo beras, dikekno kiai sing selerane wis sekunder, sing enggak penting. Makanya kenapa Nabi itu akrabnya sama Abu Bakar, Umar, Utsman kalau masalah amal. Lah akrab Bilal, Abu Hurairah yo Nabi sing posisi ngekeki. Tapi ora tau kena tarian iki. Nah ini penting saya fatwakan. Misalnya begini ya. Misalnya saya punya pondok, santri itu misalnya berapa? Saya sering ngomong, sing ra mampu urun ra usah urun. Tapi nak di dhuwit ya urun, ngiling-ngilingan ben berjuang. Itu cara Allah tertib. Sing urun, sing mampu ya urun, sing ra mampu ya ra usah urun. Tapi cara pondok modern, mampu ra mampu wajib urun seragam. Nah cara agama aneh, wong ra mampu jenenge mustahil berantuk jebok wajibno urun, paham ya? Wah aneh, itu hukum konti. Cara pondok modern, melarat ra melarat kan urune podo, jadi tertib. Cara hukum mana tertib, wong melarat jenenge mustahil berhak meneri, malah mbok wajibno urun. Lah ini masalah, makanya seorang fakih ya harus ngomong terus seperti saya ini. Saya ulang lagi ya, kenapa Nabi itu nerima amalnya Abu Bakar, Utsman, Umar? Karena berapapun yang dikasihkan Nabi, pasti keluarganya itu aman. Karena mesti luwian. Itu disebut yas'alunaka madza yunfikun qulil afu. Afu itu luwian. Tapi misalnya Nabi kok nampa duit kok Bilal 50.000, itu duit dramatis, duit jatah mangan, jatah pokoknya dramatis. Begitu juga menyangkut manggil santri. Saya sebagai kiai aku roh rasane tenan. Misalnya saya kiai untuk engkek. Kadang aku nyeluk ruhin itu tak kon noto taman. Wah tamanku kok elek, ruhin tak kon moro. Ruhin sesuk ning nggonku. Nggih Gus siap, mergo aku dianggap kiai ini, dianggap jalan menuju swarga. Padahal ruhin ini wong melarat, nak hari itu enggak kerja anak ramangan. Karena khidmah saya anak ramangan mergo kerja ning. Padahal aku wis bakasane selera, mau trimo kon noto taman. Mulane sekali kiai ngongkon santri melarat kok gak lomo, itu haram besar karena kecuali aku genteni uang kerjanya dia, misalnya biasa untuk 50.000 tak genti. Kalau ndak ini saya dosa besar karena demi barang gak wajib. Ndadekno santriku ninggalkan barang sing wajib. Padha-padha ngono atok nyelok santri sing wis sugih, sesuk nenggonku. Mergo apa? Lali gak ngekek dhuwit bojone nggo ATM, suwe ora masalah. Tapi nek sing melarat-melarat kan lali.
Ora lali ya masalah pemenang. Lali. Tapi wong udah ora iso ngaji, angger ana kiai sering nimbali wong sugih, jare kiai parke wong sugih nang melarat mo. Lha wong melarat digo celu-celukan malah hancur lebur. Kita latih husnudzon, maksudnya kita latih ben wong utek husnudzon. Paham ya? Dadi wong kudu ana mikire. Mulane kiai-kiai alim jarang nyeluk santrine melarat. Perkara niku mesti ana kebutuhan primer yang ditinggal. Iku sirine kena apa Rasulullah iku seneng sahabat fakir tapi tetep ae akrabe Abu Bakar, Utsman, Umar karena ini kelas menengah. Penting kula atur. Jadi kula baleni malih nggih. Nak ana fatwa alha kados alha kumut takasur iku mesti wong ra saleh. Mergo nak wong saleh takasurul amwal iku kanggo maslahate jihad. Mana dari Imam Ghazali, kue rasa fatwa zuhud terbuka, nak fatwa zuhud terbuka, nganti wong Islam duwe kifayat yaumin biyaumin, engko ra ono haji, ra ono zakat, ra ono uang, kanggo nglawan non Muslim sing harbi. Iku yu'addi dzalika ila sukutil haji wa zakati wal kafarah al maliyah. Terus dari Imam Ghazali menutup badzalika fi ghayatil kubhi. Itu buruk sekali. Terus kata Imam Ghazali kedua, semua nabi itu panutan dan Allah cerita nabi kere lengkap, ono nabi Ayub, nabi sugih ono kaya nabi Sulaiman, nabi Daud. Wong soleh sing diceritakno Allah wae ono sing melarat, ono sing sugih, kowe kok membatasi seakan-akan sing soleh syaratnya kudu melarat. Kok kecangkeman banget ini. Ini penting kula aturno. Lah menyangkut alat malahi, kula lah keyakinan kula nganti saniki alat malahi haram. Cara santri kula main gitar kita haramno. Tapi kita sebagai wong alim itu menyisakan satu empati mbek wong-wong tasawuf sing isane isek nak nganggo alat apa musik. Dan itu pernah dilakukan Jalaluddin Rumi, banyaklah dalam satu khat sufia. Bahkan kitab Imriti dhewe nyontokno wong asing mbek pangeran wong main gitar. Lucu kitab Imriti. Fa usribat makna domi risani fa uribat bilhani bil alhani nagomatul autar nyanyian sing mergo metik napa gitar. Terus ketika Abu Musa al-Asy'ari ku suarane apik jare Kanjeng Nabi utiya mismaron min mazamiri ali Daud. Dekne ku koyok main seruling koyok serulinge Nabi Daud. Lah saiki nek alat suling ku haram berarti Nabi nyontohno barang apik mbek barang haram. Iku jari ulama-ulama sufi sing bela nak ana kemungkinan alat malahi iku. Tapi Rasulullah, awas kena bari main musik dosa tetep. Aku ngaramno sebagai gurune sampean. Cuma iki mau cerita. Kowe yakin haram? Lah ora usah kecangkeman ngomentari wong sufi sing nak main niku terus eling pangeran. Lah kowe nak main eling apa? Kan ngalekno utang iku gak eling pangeran niku. Iku wong pelarian niku napa? Paham ya? Dadi wong kudu mikir. Ini penting kalau atur, dadi wong kudu mikir, agama itu kudu dipikir. Ya ana alhaakumut takasur, tapi ya ana ayat wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Kaya nak berjuang gelem ra gelem nglibatno bi amwalikum nglibatno donya. Lah nek saiki wong ora oleh di donya berarti ra iso berjuang. Ya wis ngono. Dadi nak maca Quran iku kabeh aja kok men ngumpul donya. Aku wedi ayat alhaakumut takasur. Yo kita sebagai wong soleh, wong Islam kabeh aku yakin soleh. Orang ngarah alhaakumut takasur. Nyatane masjid sak Indonesia ada dadi tanpa disumbang pemerintah. Mergo ya ana sing duwe dhuwit. Wes ora usah risi, pokoke biasa mawon. Eleng-eleng dados kita niku menyisakan untuk satu hatus sufiyah. Rindune wong tasawuf mbek pangeran, tiang-tiang sufi terutama ya min muqaddimihim niku Jalaluddin sinten? Arumi itu sono tarian marawis macam-macam pancen yo isek tenan mbek pangeran. Kowe wani ngaramno wong sekramat sinten Jalaluddin sinten Arumi. Ora wani kono main musik dadi wali, kae main musik dadi setan. Wong atine beda napa? Atine napa? Lho Jalaluddin Rumi ora wali piye? Kula nu eling terus panjen critane beliau. Dekne iku ape mati, murid iku do nangis. Ngamuk. Masyhur.
kalian tuh murid yang bodoh. Lama sekali saya menderita berpisah dengan Allah. Lama sekali saya tersiksa dengan ketulusan dengan kekasihku Allah. Pas aku apa ketemu ke malah nangis. Murid telek, murid goblok. Ayo nang donari pesta karena guru kamu mau ketemu Allah. Piye ge jajal. Akhirnya sudah nyanyi-nyanyi serius kapundhut. Mulane masyhur. Hari kematian adalah hari pestaku, hari terbaikku. Kanjeng Nabi nak donga kono, wa khairu ayyami yauman alqa fi. Jadikan hari kematianku adalah hari terbaik. Kowe ape nyongsong hari terbaik ada nangis. Oh celek, hari terbaik ya mbok songsong dengan jalur terumi sopan ngapain mati seneng matur nuwun Gusti, ini hari-hari yang saya tunggu. Saya lama tersiksa dengan keterpisahan ini. Lah nak ngono kayak main musik lah. Nak makomem Tara Mbah Makhrus ngono dhewe. Anake delok musik bawa iki ceritane Gus Imam putrane Mbah Makhrus. Gak apa-apa ki delok musik asal apal Sahih Muslim. Wah, delok ngono kok apal Sahih Muslim. Perkarane ya ada orang-orang tertentu sing musik ora ono pengaruhe. Ya mergo uripe wis ya mau nakomatul autar fa'usribat no. Bilhani bin Alhani. Jadi wong-wong sing fausribat makna dhamir sani. Wong sing dhamir sani wis campur ning atine. Maknane dhamir sani dhamir sing ning ayat fa'lam annahu la ilaha illallah. Hune iku jenenge dhamir napa? Sani. Mane kula suwun supaya masalah alat musik kita kudu yakin haram. Kula lah keyakinan kula haram. Piye-piye sakniki niku ora ana wong eling pangeran. Tapi nek ana wong tertentu sing ora kowe, ana tambahane sing ora kowe. Ana wong tertentu sing ora kowe. Yo tak baleni ana wong tertentu sing ora kowe. Misale ana mursyid terkenal kok main organ sing ora kowe, ana tambahane yo. Iku wis aja haramno. Iso wae dekne malah asik eling napa? Pangeran. Mergo wau piye-piye Nabi nate dawuh ngomentari Abu Musa al-Asy'ari laqad utiya mismaron min mazamiri ali Dawud. Berarti kayak misalnya ngaramno sruling berarti ngaramno Nabi Dawud. Yo ngaramno tasbih Nabi wong maca Quran apik ku dipadakno apike wong main sruling. Tapi kowe aja muni halal wong kowe main sruling terus eling macem-macem. Yo ora usah muni halal, yo pokoke muni ra roh kok biasane. Kan ya biasanya ya wis ra roh. Oh biasa ra roh nek muni halal apa? Haram terusno wae adat gak roh iku terusno wae. Jadi biasa wae ora usah fatwa, ora usah napa? Fatwa. Ya dadi ngaji iku macam-macam. Mulane kula suwun supaya masalah fatwa niku sensitif ya. Kula nggih ngertos sanget ada ulama top ahli thariqah nggih kadang kula roh nggih main organ. Nggih wonten beberapa sholawatan sing aran semene ku apik ya wong malah ngrungokno sholawat itu. Macem-macem. Nah, sing penting ora kowe. Nah kowe tetap haram karena potensi baiknya itu enggak ada. Di husnudzoni piye wae ora ono, tetep iku pelairian iki. Lah iku alat malahi tenan. Bagi Anda itu benar-benar alat napa? Malahi. Artinya melupakan Anda dari Tuhan.